silaniro Astamiro kalu bisa yang mendikon bakal bronto Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula tenan dawuh ya. Kados kaki Semar menika boten titah ingkang salantang. Tempipun raos kemawon malah menika sampun utusan Punakawan Petruk Kantong Bolo. Inggih Keroko disampun kawunan piyambak bilih Petruk Kantong Bolo kang sowan wonten negari ing Amarta. Inggih Koko Prabu pramila yayi leres lepat awon sae enggang pun damung menapa kedalangan Petruk minggah wonten Stinggil Binaturata boten tinimbalan. Inggih Koko Prabu Punakawan Petruk sak pratamu kanthi raharja Punakawan Petruk angsaliti pangestunipun sinuwun punta widodo pakula dijanika kula ngaturaken semanten pangabekti sinuwun. Iya Petruk tak tampa ora liwat mung pangestuku genti tanpa ana Petruk. Kula tampi maos kekalih kula pundi wonten Mestaka mugi dados rejeki. Iya Petruk kanthi raharja sowan marang negara Amarta. Menika Ndara Kresna iya aku Kresna Ratu Ndrawati. Jane kula pun pirsa yen paduka menika sinuwun Prabu Ndara Kresna. Kula mboten ngawisi njenengan niku Agus niku mboten. Paduka menika sinuwun Prabu Ndrawati. Ratu ing negara Ndrawati. Ning yen Agus menika ratu ing Parang Kidul menika. Kidul desa ayo. Aja sembrono kok Petruk. Aku ki ratu Ndrawati nggih kula pirsa. Sinten sing mastani jenenganku bedor. Niku sinuwun sesembah kula saking negari Ndrawati. Kula tampi kula pundi wonten Mestaka mugi banjur jejiman. Sinuwun sembah kula kunjuk. Iya tak tampa kaliwat pangestu genti tanpa nggih sampun kula tampi. Petruk bocah edan akhir aco. Petruk Adirarjo. Oh kula nggih sinuwun. Kula nggih Den. Ayo mlebu sintak.
akhirnya nggih angsal pangestunipun kula Werkudara Widodo lampah kula sembah kula iten kunjuk yo tak ora luwat kaostaku ketika menurut kula tampi mas tenane kula pun diwenten mestaka mungkin adosken siji wae Petro kanthi rajo sowan Wonokudo manto Petro angsal dipangestunipun Dewa Arjuna Widodo lampah kula sembah kula iten atur yo Petro tak topo kula liwat pangestunipun ditampung kula tampi mas kalih kula pundi wonten mestaka mugi dados ngejijikan Petro kanthi rajo pisowamu Petro kanthi rajo pisowamu angsal dipangestunipun Ndara Kembar Widodo lampah kula sembah kula iten atur iya tak tampa Petro iya tak tampa Petro Petro meneng wigati opo kini jeneng sira sowan guru motor tanpa tinimbangan mriku kula sampun samatur iya kepada Petro saderengipun kepareng kula ngaturaken tebas Siti Sekul Bineta Roning Klopo Mbok bila ten kalpatan itu kula dhumateng samata mugi diampun ing pangan somo apa kuwi Petro perdine tebas Siti Sekul menika saking tembung tebas Siti Sekul binuntel Roning Klopo menika kupak dados yen atur kula mangke lepat kula wis diampun ing pangaksara rada genep Petro aturmu nggih diajari Bapak Semar iya ora dadi apa Petro nggih sowan kula ing sepisan ngaturaken pangabekti dhumateng Ndara kula Pandhawa sedaya ingkang kaping kalihipun kula dipun kantuni pangabektinipun Bapak Semar kakang kula Gareng ugi aji kula Bagong kantor wonten asalipun sesembahan kula sedaya Teguh iya Petro tak tampa ingkang salajengipun utawi nomor kalih nika sing ngedrak yang nomor loro lampah kula dipun utus bapak kula Bapak Semar iya yang wigati apa Petro napa kula dipun keparengaken ndongeng langkung rumiyin Ndara iya tak keparengake Petro Mbok dene sampun wonten pinten-pinten dinten menika Bapak kula nika kalih Ndara Kawijaya nika namung teng Sentong ki apa nek ngen kula kangge omah Sentong niku papan ingkang dipun sakralaken utawi papan ingkang dipun winetaken lah nek cara kula Sentong niku nek dinten-dinten ingkang sae niku kula paringi kembang kalih kula paringi rape terus mangke kula teng mriku nggih nyuwune mboten kalih jin setan pripayangan ning niku kagem warana yen nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Rasa iya Petro terus noleh mundungan inggih namung komat kamit mawon kalih Ndara Kawijaya napa sing diaturke kula mboten mangertos kula Kang Gareng kalih dipun Bagong iku ngerti Bapak kalih Ndara Kawijaya kula takon Pak panjenengan iki kenging napa sampun pinten-pinten dinten iki kok mboten kersa ngunjuk kalih mboten kersa dahar kula ngarep iku iya Petro lajeng Bapak lilir terus Gus gawekno wedang teh sing kenthel Gong mboten Gus Gong gawekno wedang sing kenthel ngoten niku terus malih Bagong didamel wedang sing kenthel nek mboten kersa legi
awet bapak kula niku pun gejala gula. Pun gejala gula bapak kula sepanika. Iya. Lajeng pun ujuk bendera menika wau srubut. Sasampunipun ngaten terus dawuh. Bapak niku nggih dawuh kalih kula, dawuh kalih kula. Anak-anakku kabeh. Iki Petruk sing paling rusa tak kongkon. Kula nggih matur kalih bapak. Lah dikongkon apa, Pak? Kowe tak utus sowan nggone bendaramu Pandhawa Komplit. Wonten ngasanipun Sinuwun Dinta. Iya Petrus. Ora pak kok Gus. Lajeng kula lha enten dawuh napa ya Pak? Ngaten niku. Terus Bapak kowe matur marang sesembahan Pandhawa kabeh. Wektu dina iki diaturi tindak ana arang kadepel. Lah Bapak enten napa Pak? Aku bakal bangun kayangan pusakane telu-telu tunggal kudu diasta. Siji Jamus Kalimasada, loro Tunggak Para Welang, telu Payung Tunggul Naga iki kudu digawa. Lah kayangan pundi Pak? Wis rasa tekon. Nah ngoten niku. Lah kula disuruh langsung pencing mboten disangoni kalih bapak niku. Terus ujune kula teng dalan niku nggih ketemu kanca-kanca ndoro-ndoro. Tentekan bensin kula ya diwenehi. Sing menehi sapa Agus? Terus dijareke si baru nika kanca kula sing kidul nika. Iya. Nek ceritane nika Agus terus ngidul. Ini ngidul niku mboten salah tembene Pak Tres nggih wayang. Dados ngaten niku Ndoro sowan kula ngaturi sesembahan kula Pandhawa sedaya kedah dinten menika sowan wonten karang tindak wonten karang kadempel kanthi ngasta pusaka 3 setunggal Jamus Kalimasada loro Tunggak Para Welang telu Songsong Tunggul Naga. Petruk gandeng Pandhawa wilayan siji aku. Mula aku tak ketarinan marang kadang-kadangku kabeh Petruk nggih. Langkung prayogi boten sampun angsal iji palinahipun saestu kula remen mangke kula matur bapak kula. Iya. Kepiye Dimas Werkudara rasah sambung lidah mirengake dhewe. Wah, yen putraku yen Kaki Semar bakal bangun kayangan. Yen kurang Probio Jodipati dicukup kabeh yen tek aku hak boleh. Dimas Arjuna kepiye Dimas? Kula nggih aturipun Kamas Werkudara yen Kaki Semar badhe bangun kayangan yen kirang Probio saged mendhet wonten ing Madukara. Dimas kembar, Dimas Makulus Dewa kepiye Dimas? Semanten kok ndek aturipun Kamas Werkudara dipun tenggalipun Kamas Janaka. Mbok bilih Kaki Semar kirang Probio saged mendhet wonten ing kasatriyan kula. Iya. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kados pundi? Yai. Menapa dipun paringaken kula sak lembar kalian Petruk kantong bolong. Inggih kula keparingaken Koko Prabu Andrah ingkang puspita sinuwun samirana
Mas Raras Rananing Trio Petro nuwun kula sinuwun Dwarawati sesembahan kula. Bapakmu bakal bangun kayangan ndi? Kula boten mangertos. Ingkang baken bapak dawuh macam iku kalih kula. Terus kowe tak utus suam bendaramu Pandhawa diatur tindak oleh karang kadeper. Yen aku bakal bangun kayangan. Petro tak kandhani. Yen kayangan kuwi dudu renane Kyai Semar. Nanging wewenange para dewa para Jawata. Dadi Petro tak aturi bali ning karang kadeper matur marang Kyai Semar. Kayangan rasa dibangun. Awit iki dadi wewenange para dewa. Pangerune to sinuwun. Kula tak nyuwun pirsa kalih panjenengan. Dina niku teng mriki sing gadah negari napa tamu. Iya aku tamu nanging aku pamomonging para Pandhawa. Yen ngaten benten kalih kula. Kula niku nggih tamu ning teng mriki kula dados dibanding sesembahan kula Pandhawa sedaya. Yen paduka nika pamomong ora namung cepat dawuh. Namung dawuh sesuk kene, sesuk mertopo, sesuk kene ngaten iku. Ning yen kula mangke yen jogane rengket iku sesembahan kula Pandhawa kalih kula dawuh. Petro saponono orang sak ngareping kraton lan iku kula sing sampeyan dadi sami. Petro tak turi bali matur marang bapakmu. Ndakno kekarepane bapakmu. Yo Kaki Semar. Kayangan ora sah dibangun, awit kuwi dadi wewenang para dewa. Jare ngeten sing nuwun. Nek jenengan teng mriki niku tamu kula nggih tamu. Niku mboten wonten sejarahe yen tamu niku balik tamu. Ngaten niku. Tamu niku laras ginem bodho rasa karo mentane medune wedang lan pacitan kata itu. Saya brawanan kan dadi omonganku. Lagi ngeten niku nek kula teng mriki niku menawi teng dawuh sinuwun Prabu Bunta. Petro kowe bali ora kula wangsul. Yen teng dawuh sinuwun Dwarawati senajan paduka menika ratu ingkang didaya paripaksa kula mboten wangsul wonten karang kadeper. Kuwi ya. Yen ngono Petro wani marang nata Dwarawati. Mboten ateges kula niku wantun ning wonten iki kula namung ngleresaken atur paduka sinuwun Prabu Bathara Busra. Kepiye Dimas Werkudara prayogane Petro jika metu ana sajebone negara Ngamarta. Para ibu jumbung aku lan barep kakakku sakatan. Yen pasien dipecik-pecik ayo kabeh dituladani. Iya Petro nuwun wonten dawuh kula. Aturi metu njaba ya Petro
tunggune lawang sak jabaning negara Amarta. Perkara iki bakal tak rembug. Aku sak kadang yen wis entuk gumathok ing rembug Petruk bakal diparingi jawaban. Oh nggih. Yen mekaten kepareng kula nyuwun pamit medal pasilan sebelum iya Petruk sik hati-hati.